Saya nak kali rombongan karawitan. Karawitan ya iso. Balonku ada 5 juga bisa. Piye kuwi? Balonku ada 5 wong ayu. Yo iso becak-becak. Rupa-rupa warnanya. Bisa tak? Hijau, kuning, kelabu, nimas, merah, muda, dan biru. Pas para. Pas ae Mas kok yo penak. Meletus balon hijau dor. Hatiku sangat Anu dore kok nyuwun sewu Kakang. langgam iki. Nggih kok ketinggal blenyek nggih. Iki langgam mancene. Nggih, mletuse pripun to? Lek langgam pripun mletuse nggih? Meletus balon hijau dor. Pripun? Lambene iki iso lenyek.